komrene jabut ngimpi kelaku kepati
ning pawon nah kene ngerti nek bener nah lak ngono yen ngono aku sing kujur apa kan kudu tak adol seneng nganggur mangan turu omong kosong wis mesti to wis terus piye kon aku jaluk sangmu pacul kumandang gareng tebon
Thank you.
Oi. Jangan rimas dosa umama
pagelaran Jawi campur seri luhuring budaya eti pendi kahanan gayuh ing kautapan ugi kamruh lunturing aksama tresna asih puja-puji pangastuti harjo saklamenya Gusti salamnya campur
kayune Purwosejati pangira jagat godhong kinarya Toke kuwo kambang lintang saloga angkasa bengkah pratiwi oyate banyu bajra Arep mong sadela
Rama Aduh
wonten ngersanipun sagu Taman Juruk kinara salam pambuka sawanipun para kadang Widyawati nyogata panjenengan bini sepuh Raden Sangya Rawuh adilang kaki hormatan warganing pasamuan mugi dadosaken syukurna ing penggalih lalugi kanca panjenengan ingkang sampun keparadinan unjukan sapandaripun sumangga kasuwun ngunjuk sarta ndhahar kanthi marda mardikaning penggalih sinambi midhangetaken sawanipun Widyawati setunggal poko setunggal krana satawis kathah pamundhut lelagon ing samangke daya kasuwanaken niken Wara Hapsari Sukaca ngantukan nah sing tuwa-tuwa dhisik syukur alhamdulillah den aku lan sliramu iso sowan ing laladan Blorong Sidorejo tak kira ki aduh ngono ki beknen kok kene iki Blorong to Mas iya kanyatan sang pamanggati menika ketiban wahyu katentreman bukti tata cara arep mulai udan deres iya Mas mujudake tentreming swasana lan tentreming penggalih jawah kuwi kabejaning saking Gusti Allah mugi-mugi sak bibaripun kagungan kersa bapak karep sak keluarga tansah manggih rayu wilujeng amin paringi rejeki ingkang kathah bar ndek gawe ora ndek utang cukup ngarep turah mburi Allahumma amin amin banyu ki mau blabar banyu mili ditenteni Mas ditenteni nganti banyu mili muga-muga sang pamanggati sak paripurnanipun kagungan kersa rejekinipun ugi banyu mili tan ana pedote ning ora sah digawe gelo Mas iki mau ora gor kene ngendi-endi udan angin kabeh malah keporo iki ana sing ana kabar sing kagungan kersa ning Randulanang ratake rungkat. Alhamdulillah awake dhewe kene aman diparingi keselamatan. Nggih. Karana lekas ki ya wis awan Mas. Iki kok ya dinteni sak rampunge. Ora kesusu mulih. Jenenge swasana mergo kahanan udan iki dadi umpane nganti rada sore iki biangsa. Biasa. Iya. Biasa nek kowe iki biangsat. Kok kurang ajar. Nggih. Sugeng santen Bapak Ibu. Panjenengan mau anu nggih wonten ingkang penasaran iku tahu bapak ingkang Cundaka tindak wong Mas iki niki kula pun nate panggih niku naminipun Mas Gareng kowe kok kondang men ki apa bojomu ning ndi ning bojoku ya siji kok ya siji ning omah Mas tunggale dandake kok Dik pesen dadi aku ya ora entuk ngono kuwi ora entuk Cih nderek ndedonga Kang Mas kagem kemanten kekalih Mbak Siti Fitriani kalian Mas Paryanto mugi-mugi ing tembe winengku keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya nggih amin pinayunganing pangeran satemah dados keluarga idaman sakinah mawaddah warahmah mugi dados keluarga ingkang tansah nyandung bejo donya bejo akhirat ya Kang nggih dados judhu wiwit donya ngantos kukuting jaman Pak Basuki mboten sah sepaneng nggih Bu santai niki pun terang acarane lancar alhamdulillah Pak Basuki apa Mas barangnya sudah kisut oh jeneng kok di ponco sudo lan disingkat kowe kok kurang ajar gerumbok menawa nggih Pak nggih namun musikan nggih Mbah Kakung nggih lho Mbah iya Dek pancen iya Dek ya Mas atur pelipur ya Mas panglipur Yong aku ki karena omahku ki daerah Ngerok Rono. Ya lali ki nek beda jeneng Mas. Negara mawa cara, desa mawa tata. Nek kono jenenge Pelipur.
panglipur. Nek kene lak panglipur. Iya. Beda. Beda ya, Nduk. Lho, beda kalian duwet nggih, Pak nggih. Nek duwet ngenten iki kursi nggih, Pak nggih kula senes, Pak. Lah apa nggonmu? Pelinggian. Nek sing nggih kudung nang garane kae nggonmu Lho, apa? Mbak, nggih, Mbak. Lho ya. Nek ngono aku pelindung. Oh. Pelindung. Nek ngadeg suwe-suwe pelikaten. Lho, Mbah Putri iki lho. Lihat, yo bener, Dik. Heeh, ya niki nek ngono ki terus Desa Mawasara negara Mawatata. Iki arah kowe iki nang kene aku marep ndi? ngulon. Aku dhewe marep ngidul gur ngono Oh kuwi. iya, dadi beda kok ya kan. Kandhan. Heeh, ya mulai kandha sing kandha nggon ndung-ndung ki mau terus dadi aku kaya kenal aku ya ngono. Apa? Lah iya. Bacan wis temu. Oh iya. Bawa Duk, Kang Mas. ana pamundhut. Nggih. Saking Mbah Pak Kakung Kakung. ngersake sepisan Bondobaya. Bondobaya ki tunggale bendrong. Ping pindho Caping Gunung. Ya. Terus Pakde. Oke, langsung diaturke lho, Mas. Diaturke. 150 lho. Lah Kuwi iya. keruk pasir po ora rong dina lek. Oh, boyok nganti dengkleh-dengkleh. Kandhane nggih, Bu nggih. Tenan kok. Kandhane, Dek. Dadi men mengku Surasa. Heeh, Mas. Caping Gunung dhisik. Iya no. Dadi ngene iso ngiyupi. Ngiyupi song-song agung. Lah Megar kinarya jembar. iso ngiyupi nuwuhake katentreman lahir lan batin, Iya. iso terang benderang. Iya, alhamdulillah. Sinarengan swanten trek. Banter kono e. Ora apa-apa, Mas. Wah, apik tenan suaramu. Kok sik arep tak angkat langsung tekik ngono kuwi nek ya aku ki. Saben bengi nyawang konang. Suara kok bladekan pirang-pirang dina kok ora gerok ki jamune sapa, Mas? Jamune apa? Kok sapa? Lah nek sapa ngono sirku sapa-sapa tak nggih jamu. Ya wong ki kan beda nek piyai nggih, Bapak Ibu nggih. Nek wis sepuh ki jamune apa ki ya sok jamu seduh kae. Nek sampean kan jamune sapa? Kok sapa pengedan? Aku ora kulino jamune kok nika. Tenan? Heeh. Tenan? Ora. Tenan? Aku- Ada rambutmu nganti putih kabeh kok ngono. Aku jamuku anggur. Anggur apa? Orang tua. Ora entuk. Ora Ngono entuk. ki ra entuk. Nek gur dhewe ra entuk. Oh, dadi kudu ning kancane. Oh, malah. Nek karo tompel, ya ora ya. Ora tompel kok ora gelem kok. Ora gelem kok ngono ki. Paling ya siji ngong loro. Lah nek kursi sithik ngono lho maksudnya nek ora gelem. Mangga. Yen memajang mung karo janur kuning. Ingkang wonten inggil ketingal mboten Bapak Ibu? Mboten, nggih mengke tak mriku nggih. Ya Kon eneng anune kok tipine kontrol. kontrol Lah iya. TV. Lah ya. Oh, ya engko ya munggah rono ya ning kene. Saupama ya, ora Mas. pirsa iso buka link YouTube Iya, Mas. lumantar channel Gondrong Video Syuting. Lar buka piye iki mati lampu gak nek sinyal e. Ora ning sinyal. Ya nak nu sesuk. Ndek engko. Heeh. Iya. Kembang wae weton gunung. Ingkang ngersakaken mau Mbah Kakung paring asma sinten Mas? Nah, lali ya aku tadi asmane. Sliramu nyuwun pirsa sik. Nyuwun sewu Kakung, punten dalem sewu badhe nderek miteran paring asma sinten Kakung? Mbak Arjo Swita Nggih. nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat nggih Mbah nggih. Kosok wangsulipun kula nyuwun pangestu panjenengan. Nggih. Lho, ini Mas. Kowe iki aja sok nakal. Ben awet enom, sok ben awet kaya simbah iki lho, sinaosa wis sepuh ning tindak ngendi-endi ge rasa. Nah iya, kuwi berkah pengestune tasah disuwun kemarang awake dhewe. Nggih. Iso ndayani
kaya Mbah Kakung Pinardawa ing Yuswa 10 rezekine kang kathah kalalan barokah. Pinardaya ing Yuswa ning ya kuat isih kersa tindak-tindak. Nah, Nek Gurdawa umure ning omah lara ya mah mesak gitu Mas. Ya. Nek Simbah lak sehat iki kersa tindak jagong berkahi. Lah iya. Karo manten. Ah kowe iki Lah, umur 32 kok terus lem mlaku ngembang cengkeh. Apa Mas? Kentuyah-kentuyuh. Oh, apa tuh ki? Apa ya ngono ki, Bang? Ya kan delok kahanan wong lunyu ngono ya, Oh iya, mubras-mubras. Heeh, ora lunyu ya serik wae. Apa tuh ki? Iki lho ning kono mah. Tuh, niki Pak, niki MC tuwa iki omongane ngoten niku lho, MC nakal. Aki wong ora tau saru, ora tau neko-neko sejak kaya ngono ki lho, Mas. Ora neko-neko piye nek esuk-esuk ngene iki ya suwe ning suwe arep adem rek dadi niku. Lah wi tekno nek banggane MC lah ya senenge lah awar penyanyi ini. Lah nek umpama pengendang penyaran apa ya awar penyanyi ini ora iso to. Tenan bagus kaya ngopo pengendang ora bakal. Arep kok pengorjen kondang kayak Pak WR Supratman kae. Nek ngene iki ora mungkin. Ora mungkin. Apa kelakon gandeng Citra, Katika ya ora mungkin. Nek elekan MC gile negile Mbak Yu. Negile. Kok negile. Dasare niki MC-ne MC berajak, Bu. Aku sing parah karo kancaku ning kono. Napa? Wis wira petuk ya Pak Di. Wis kukut ning ngono. Wis kukut, men tanggoku wis ora tau ngabarene, Pak Di. Kukut. Monggo. Pacitan sarawi jahanang Kerparian ora? ya selembar kasih engko sik dilit kas to Mangsa aku. panas udan bayeme lemu-lemu ayeme nek bojone ayu Biasa. Bojo ayu ki ra jamin. Ra. yo nek mburi yo ayu gur nyepaki kancane rugi Lah ora ayu. apa eneng Ora ayu mari geger ae. tenan kok dili-dili dadi fitnah Fitnah ya Mas yo. tenan kok Kandhani. kowe karo abang ta ngono ki Wong ora eneng. Iki live streaming. Bayeme. heeh kok Apa ya? bayem terus ganti ojo sing bayem nah oh iya ya Ya ora bayem. jambune Tuku tempe. oh tuku tempe Karo bayem. iya Temandane muga ayem tentrem. Amin lho. Nek ngaten ya Mas jodoh iki lho. Wong kursine amba ya suk-sukan ngono lho. Ya ngaten ya ngono. nobake Mbak, garwane digandeng ngeten. Garwane lah kuwi lah manten kudu ngono ki. Digandeng sing mesra. Kudu digandeng bojone. Wong kula iki kudu digandeng ngene. oh nah nek kowe iki bojone sapa-sapa sok to gandeng Maksudnya kan nek kaya jenengan kan nyanyi karo aku ngene iki mosok ya mengene terus. oh jeneng partner kerja kok ya lah iya Dik Monggo Mas. jambune Heeh. dipangan kethek Ketheke lenang. cahayune tungkake mledhek Mas, sing pledhek ki ora nggon sikil. lha apa Anu, oh jempole kok ya kowe ki ora mledhek ning suwe. oh malah Apa? gak aku nek terus suwe-suwe anu aku terus griming-griming aku akhir yaya ngene iki adaan tidur Brambang. heeh Kleru mrica. Terus? Iki mesti sayang ndek kanca. oh ngono ki ra etuk Kok etuk, Mas? susu beruang rasane anyep Apa kakek? tiwas berjuang ora dianggep ndak okah lho kuwi pas kuwi adol glugu 4 Urus wedhus ita. wedhus 5 Urus ita. masangke wifi Urus ita. dadane kayak rada anggap nyerek gitu iki Malah sing bunga kancane. ayo wah kancane Ya kok eneng banget ngene. eneng Wong ya wong ya mangkat. terus yo mangkat Laduk. Ayo Mas.
streaming iki dirungokke sing adol glugu kok malah mesake. Mesti komplain. Tenan iki kok terus nyetatis aku digarapi ning aku raneng digarapi ra. Ayo Mas. Panasutan aling-aling caping gunung nadyan wadon sarta lanang. Dek, derek papa sik nggih mamah tanyanya dulu ya. Alah. Ya. Derek papa sik ya, Nduk. Nah, anakku manut-manut. Tenang, Pakmu kok. ki yo nek ndi to pakmu, mbok anake jurus sik. Kowe nek dengaren iso pakmu ngono. Lah kene. Biasane nyeluki goleki bojone ning nggon wong gerakan ki. Wong nggonku ki mu ya ning kono, Kang. Ngono. Ya, nek ra ngono ya, batahku ya ning kono, Kang. Karo bojone kok isin ngakoni. Ora isin. Lah Wong bosone nggonku ki mu ning kono, Kang, ning Jaya. Lah emang bosone ki ngono kuwi lho. Ayo kok ya bapakne tole mau ning kono, Lek. Pak D, apa piye kok? Wong nggonku ki mu ning kono. Lah nek kowe iki nuturi, wong anakmu dhewe ndek Pak kok isin kok. Aku mara niku Bu, kula iki sowan dalem niki. Le, Pak Meneng, eneng Mbak turu tak gugah sik. Ning gugah nggo sikil. Pak. Lho ini kan lho. Kok gugah wong tuane nggo sikil iki. Kuwi ge Kudune nyeluk aja Pak. nggo sikil. Terkadang kan anu kong tito, aku ngono kuwi nyerike ta kuwi. Ya tak ajari kok. Tak aja nek nyeluk Pak Munjir ngene ya. Dekelmu. Inu Mane banyu Mas bojomu tak aku, Mbak. Aku ta. Oh, kowe bola-bali kok akhire anu bojone kancane barang. bane Ngeras pantes fotoku warga kawitan saking duwet. Oh, lha iki daftare. Nyon lagu, Pak. Dek lagune akeh era-era, moro. Foto. Foto Mbah Arjo Swito. Nggih. Ingkang kapisan menika Bapak Tugiran, Pak Martito, Pak Jemino, Pak Poniman, Pak Suroto, Pak Gino, Pak Lasno, Pak Surandi, Pak Suhardi, Mbah Yoso, Pak Pardi, Bapak Sarni, keluarga besar Bapak Somo, Bapak Sukimin. Sedaya menika kasuwun sak keluarga sedayanipun. Nggih, sumangga Mbah Arjo kepareng paring pangestu kang putra temanten srana kapundhut gambar panjenengan Mbah lan Arjo, para keluarga monggo, Mbah. kasumanggaaken. Mbah Arjo, saged kalian kula, Mbah. Lha. Mengke terus mana? Dek jaman perjuangan cara keringan alang pingin tak obet diri saiki ana ngendi
Menawi dereng wonten pasanganipun saged kalian ledek. Ya, Kethekipun ugi cuma wis. oh dekolmu. Karo wong tua barang ora. Lah witekno piye nek jaman biyen ki lak ledek tuke kethek to, Mas? Ayo apa ketheke lak ya terus ora noleh kene. Lah aku noleh nggon para tamu ya dipecel wae tamu ngono kok. Oh iya Dek, yes, kene. Kok ketheke grawut? Ki ah. Grawut Telu wae. ning mileh. Mah, Mileh nggon bros. ndi? Wi, enggak boleh bukan muhrim. Ya lho. Sangar bisa terjaga. Mas Supri aman, Mas Supri. Semangat ya Mas Supri. Ya, ada ya Mas Suweman, mandek ya ora. Udah bahagia ya. Tenang guyu. Nduk. Dalam? Ki sak lagu engko terus kirap ngono wae. Mas Mardi mumpung wektune tur ya kobet tur kira udane terang dadi nggo nyikapi wektu Mas Mardi persiapan. Nggih. Suwuk. Walah sing nang dhuwur iki kok benen brondong-brondong kok Mas. Sumiran. Dhuwur iki kok benen brondong-brondong tok. Bapak iki kon munggahi udan lho, Pak. Tenan kok ya wis. Nggih. Gandeng ado-ado rasa munggah. Ya kok kene wae. Sampun ketinggal ya, Mas. Nggih. Jarene wis. Gunung desa
nggih matur sembah nuwun Bini sepuh lan para rawuh saestu ngengeti kawontenan karana kathahing acara putra temanten badhe racut keprabon ganti ompreng busana ing kasatriyan ing samanggih murih sedaya saged rampit karana saestu sampun dinawan dening Sang Pamanggugati ing samanggih kunjuk panjenenganipun Mas Aris Maradianto keparenga sampat tumuju teni sasana tinamtu kinarya paraga manggal tindak kinarya kiraping atmaja temanten sinugata ing samanggih kinarya sung pakurmatan Kiai Lurah Cantang Balung ing samanggih kepareng methik sekar dandang gula anyar kara kinarya krek gandhi karya kumiring lam pae nang kecu ing laku manjing ing panti temanten bosa kini arapkan minta lunturing sama tresna asih puja puji pangas tuti hayuning pala krama Sri Narendra kang minuleweng jagat raya sang raja ringa arasa tumuju ing sasana nenggih panti busana ing samanggih saestu kadya ginelak
karana saestu lampahing tata cara badhe kiraping sang raja ringa mulat Kiai Lurah Cantang Balung nenggih Ki Aris Mardiyanto Sigra Sung Sasmita dumateng sangga jajar kekalih ingkang kembar warna kembar busana kinarya Talangpati ing samangke lampahing atmaja tumuju wonten sasana pambusana mugi tansah manggih ing karahayon pramila kinarya manggalaning ajurit sawetawis putri Dumas uga keparing humiring lampahing sangat mojo tan katalumpen Rama sekalian ibu atan sanjagi kawlujengan ingkang nedhang pinisuda nenggih putra temanten Sarindit murid gancar ingkang sedya kadya ginlak rikat pindha kilat gesit pindha tandhit dinyelem maksana prapting yan kang tinuju Pedi sepuh Raden Sangya Prawu ing samangke panjenengan kula dherekaken lenggah satata kanthi prayogi njrantu putra temanten Racut busana keprabon Gandhi ing kasatriyan neting sedya kepareng karegengaken ing swasana kanthi sowanipun Widowati Murih Raden denya kepareng atur panglipur kanthi sowan Atika Sindhu. Wilujeng santen Nduk Cahayu. Santen ugi Lek Sumiran. Waduh bocah kali ayu, cilik, menik-menik. Antese prawan. Perawan. Rikala kelas 5 SD ya Dik, perawan. Hah? Kelas 5 SD cek perawan toh? Tese. Bertahan cuma 5 bulan. 5 SD. Berarti terus munggah-unggahan kelas 6 kae wis. Wis meteng ya. Nyenengake ngono iki. Bocah kali demenake. Nanti sampeyan kan wis tahu ya Lek. Lah iya, sampeyan wis tahu. Sowan Lek Sumiran. Iya, Nduk. Nggih. Atur panglipur. Larase pira? Iki tak sekarang. Permintaan kewala. Permintaan kewala, Pak D. Oh, Pak D. Oh iya ya ning pamundutan kok ya Nggih. ndak. Oh nek ora diaturke. Piyai sepuh lho. Heeh, piyai sepuh adoh-adoh saka dhuwet Lah dalah. Kendal Sari. Ngendi kuwi? Kono to? Dil kulon kono. Adoh banget. Adoh banget. Lah nggih diaturke mengke ndak. Ngajono, heeh. Pak D. Siap. Ah. Iramane Sekar langit.
ibu bapak ibu saiki wis ora ana saben dina atiku tansah longso siksa neraka atiku tansah nelongso panyuwunan saking Mbah Harjo. Nggih, sampun pun aturaken nggih. Saestu pinisepulan para rawuh. Ing samangkitesi tenggo sasmita saking Panti Busana putra temanten karana dereng sampat kepareng sowan malih. Pramila saestu tesih sinunggata lagon lumantar sekar langit ajeng Citra Margareta nyunggata panjenengan. Yo Citra wis ngadeg, wis tungul-tungul bali ra sida ngadeg mergane apa kaya aku anggere anu ngadeg terus bali lemes nah bali lungguh meneh. Nggih, awit sampun wonten sasmita bilih putra temanten sampun sambat
nedya kepareng badhe sowan malih wonten ngersa panjenengan. Iki gandeng Mas, wong iki nek diceluk lak ya kagol to. Iki arep tak bacot kene ku omong ngono lho maksude iki. Iki gandeng wektu niki adem-adem. Ki lurah Cantang Balung ya pengen ngenget awak. Dadi niki lagune iki nganggo ora kok bola-bali gur Suba Manggala, Suba Kastawa. Kesuwen ngono kok. Wektune dasar ya gremes-gremes iki langsung nganggo Sambaya ngono lah dadi ngono. Nduk Citra tetep ngadeg. Nek diceluk ngono ki aku nek wis gebacen terus kagol lho, Mas. Tenan kok terus Rasida ta terusan. Wong kelekasne terus dadi suwi kok ya. Wis direwangi lho, bumil lho iki lho. Bumil. Terus Nduk Citra sida ngadeg. Gawek-gaweke wong. Monggo Mas Aris anggenipun merang wanci menawi sampun sampat kasumanggaaken sesarengan swanipun ajeng Citra ing samanggih kersanipun jumbuh kalodhangan prika gandeng ya adem-adem gremis-gremis garapan-garapan ngoten kemawon. Dadi ora usah terlalu fokus. Ngetokke Nduk Citra iki lho ki ndayani kanggo temanten. Muga-muga ndang ketularan ke Nduk Citra. Ndang meteng. Iya. Min. Amin. Iki sida ta, Pak? Sida no, Nduk. Oke. Ngedak kagol jane. Nggih. Wis arep. Wis nangis sampe mau rasane. Yo.